Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih para putra. Dinten menika mata pelajaran basa Jawi badhe ngrembak tema teks narasi wayang. Materi kang dibahas dina iki yaiku struktur teks narasi wayang piwulangan kanggo kelas 9 semester ganjil. Tujuane sabubare nyemak video iki kaajab para siswa sepisan bisa mangerteni struktur teks narasi wayang, kaping pindhone bisa nganalisis struktur teks narasi wayang mligine alure cerita wayang wiwit saka orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi nganti koda utawa amanat. Sadurunge tak bacotake, para siswa kabeh wis tau nonton wayang kulit apa durung? Durung? Yo, durung. Tumrap sing durung tau nonton wayang kulit, iki ana cuplikan video pagelaran wayang kulit. Ayo disemak bareng-bareng. Satakaya putula or panjriting turanggesti kata ingkang wadha lelayu dhisik ngarep ana pawongan nyegat laku. Ngarep kuwi? Iya. Enten ana dhisik. Siji apa loro? Lah piye? Yen manut kowe. Ambune iki loro. Wah, isih ampuh penggandanmu. Ngungguli kire. Dus. Mandek kok, Mas. Aja kokean rembug. Menengo, tak sumbarane tak takonane, semua takonan kowe. Ana pawongan nyegat lakuku walah dalah. Sing siji mripate menteleng brengose sak kepel sisih. Menteleng sak kepel sisih. Mara gaging aku kowe sapa? Bali takon wadya bala saka ngendi? Sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung wangsul lan ganti pitakon. Wadya Tunggul Malaya. Kekesete Gustiku Prabu Dewa Sarani. Iki Temenggung Dentawiyandana. Dentawiyandana. Bali takon kowe sapa? Sentana Durawati Satra Lesan Pura Setyaki aranku. Setyaki? Iya. Sing mburi mripate menteleng nyawang aku sajak kaya wong ora seneng. Sapa kowe? Antasena jeneng. Antasena? Iya. Genti aku sing teka. Ngarep mau mripate menteleng. Ku sing mburi. Oh iya ya. Sing ngarep brengose kandel. Jenengmu sapa, Mas?
Jane matane ning ndi lho iki. Marang aku kowe sapa mumpung durung ilang nyawamu. Sing arep sik, sapa sing arep? Setyaki aranku. Setyaki. Sing mburi? Antasena. Antasena. Iya. Lho, kowe ra tekon aku, Mas. Tekone apa ora rasah. Buang wektu. Iki KTP ku wis nek gen diwaca dhewe, ora sudi wis. Mokok senengane ngaruwus. Duwe karep apa pendirangan mripatmu ancik ana tlatah Gorawati. Ora usah kowe tak kudu ngerti. Yen kowe pancen meksa sing dadi karepanku, mara ulungna Praja Ngamarta. Minangka dadi panguwasane Gustiku Prabu Dewa Sarani. Oh, telungan iki menungso sing arep mancing ana banyu banjir. Ora doh harus dikandake Pak Dianoman mau paman. Ora sah kowe dadak ngancam Praja Ngamarta. Ayo, para maju rene Setyaki Hayana. Walah kalah. Kowe nyumbari karo Temenggung Gentawiyandana. Piye, Mbah? Maju no. Cah elok. Yen pancen maju aku njaluk peng. Oh, lah ya. Madhep rene. Ndi to? Hes. Lah ini. Lah lek madhep ki ngendi? Rene lho. Oh, Setyaki kowe. Itu. Oh. Mripate wis seru nek kene iki karo apa-apa ya ora gelem nuntun. Mau mlaku dhewe, nabrak disengeni. Kleru karepe piye? Ayo Setyaki. Yen pancen kowe wong lanang aja takon iki. Ki ngopo to iki? Wong kok rumah saku ngregon-ngregoni ngarep botosan. Piye cah ceritane? Lucu ya. Saiki tak bacotake, aku bakal macakake ringkesane cerita wayang kang ana ing bukumu, yaiku sing lakone Karna Tanding. Cerita Karna Tanding ing bukumu kawiwitan saka perang Baratayuda kang kedadeane tambah dina ora saya mendha nanging malah saya ndadra. Akeh wadyabala Pandhawa lan Kurawa padha gugur ing paprangan. Para putra wayahe Pandhu padha tetangisan awit padha ngetuni para pepundhene lan para putra wayahe sing nemahe seda kalebu Abimanyu, Drestadyumna lan senopati liyane. Mula Prabu Kresna ndhawuhi Yudhistira supaya milih senopati anyar. Perangan cerita iki diarani orientasi. Sabanjure Prabu Yudhistira wiwit ngalami konflik batin. Amarga wis akeh wadyabala senopati putra wayahe kang gugur ing palagan. Apa maneh supaya milih senopati anyar kang disaranake dening Prabu Kresna yaiku Arjuna. Arjuna karepe ya ora saguh amarga kudu ngadepi mungsuh sing musuhe iku sedulur tunggal ibu seje bapak. Nanging merga saka pituture Prabu Kresna wusanane Arjuna saguh dadi senopati, apa maneh Prabu Kresna kersa ngusuri kretane nalika maju perang mangkone. Nah, perangan cerita iki diarani komplikasi. Bacute Arjuna wis saguh dadi senopati perang kanthi dikusiri Prabu Kresna. Budal menyang Tegal Kurusetra perang ngadepi sedulur tuane. Ing kono wis siap siaga Adipati Karna.
Sapa Adipati Karna iku? Sedulur tuwane Arjuna tunggal ibu seje bapa. Piyambake wis nitih kreta dikusiri dening Prabu Salya. Lho sapa Prabu Salya iku? Prabu Salya iku ora liya ya maratuwane Adipati Karna dhewe. Ing sangkawit Arjuna duwe rasa tida-tida lan rumangsa cumantaka awit kumawani mungsuh sedulure tuwa. Mula Arjuna sempat atur sembah lan nyuwun pangapura marang Adipati Karna. Adipati Karna malah menging marang adine supaya ora perlu njaluk pangapura awit kalorone padha ngayahi darmaning satriya tama. Sabanjure kalorone padha enggal nitih kretane dhewe-dhewe. Banjur perang kawiwitan adu arep sedulur nom karo sedulur tuwa. Jemparing wis pating sliwer dilepasake dening Adipati Karna lan Arjuna. Nanging Prabu Kresna ngrasa yen lepase jemparinge Arjuna ora mugen katujokake marang musuhe. Mula enggal-enggal ngelekake Arjuna supaya ora ragu-ragu jemparing musuhe. Ora kanyana dumadekan jemparing Adipati Karna ngenani gelunge Arjuna. Adipati Karna nguman-uman maratuwane amarga pas jemparing Arjuna kretane kejeglong amarga anggone nyendal tali kendaline kuda kebanteren. Mulane mung kena gelunge Arjuna. Prabu Salya minangka kusir mudhun saka kreta mbenakake rodane kreta karo ing batine ngendika yen panjenengane luwih lila sing mati mantune tinimbang Arjuna. Nah iki perangan sing diarani klimaks. Bacute Prabu Kresna ndhawuhi marang Arjuna supaya enggal namakake panah pasopatine. Adipati Karna kang nembe wae mapan lan munggah ing kreta tanpa dinyono-nyono panah pasopati dilepasake Arjuna. Seret nunjem ing dadane Adipati Karna. Adipati Karna sanalika ambruk mental saka kreta. Arjuna enggal-enggal mlayu mlesat cepet-cepet nampani awake Adipati Karna. Ing pangajap aja nganti tiba ing lemah. Mustakane Adipati Karna dipangku Arjuna sinambi nyuwun pangapura. Senajan seda Adipati Karna mesem ngatonake rasa marem. Perangan cerita iku diarani resolusi. Bacute sadurunge seda Adipati Karna pesen marang Arjuna supaya diaturake marang Dewi Kunti ya ibune yen Adipati Karna minangka anak durung bisa dadi anak kang tuhu bekti marang ibune. Adipati Karna uga ndongaake para Pandhawa sarta nitipake Ibu Kunti marang Arjuna sakadang. Nah, bagian cerita iki diarani reorientasi. Sabanjure minangka panutuping cerita kunarpane utawa mayite Adipati Karna dibopong tumuju pakuwane Pandhawa lan karukti kanthi kairing donga puji. Iki minangka bukti yen tali paseduluran tunggal ibu senajan seje bapa iku aja nganti pedhot utawa pisah amarga urusan donya. Perangan iki diarani koda utawa amanat. Ceritane mangkono. Sabanjure saiki saka cerita mau bisa ditutut kesimpulan. Nah, dene kesimpulane yaiku nomor 1 alur cerita kang nuduhake tahap orientasi ing buku Kirtya Basa dumunung ing paragraf 1 nganti 2 yaiku
Crita diawali kanthi nepungake paraga. Paraga pae ya ana Wadyabala, Pandhawa lan Kurawa, ana Senopati, Naraja lan sapiturute. Sabanjure uga latar prastawa. Latar prastawane apa? Prastawa ki peristiwa. Nah, iku peristiwane ya perang Baratayuda. Sabanjure latar wektu. Wektu sing kepiye ndek kapan ya kaya tambah dina tambah saya ndodra ora saya mendha kae. Kaping sabacute latar kahanan. Kahanan ki keadaan. Lah kahanane kepiye? Kahanane pas iku yaiku kahanan sing akeh korban seda. Tur ora karukti di upakara. Lan ora karukti berarti ora diupakara. Akhire nuwuhake ambu sing anyir. Kuwi sing nomor 1, tututan nomor 1 kuwi. Sabanjure tututan utawa kesimpulan sing nomor 2, alur crita kang nuduhake komplikasi ing kirtya basa dumunung ing paragraf 3 nganti 6. Yaiku Prabu Yudhistira ngalami konflik batin amarga akeh korban jiwa para Wadyabala, munggahe para putra wayah lan uga senopati padha gugur ing paprangan. Ora mung Prabu Yudhistira sing ngalami konflik, Arjuna semono uga ngalami konflik. Awit dipilih minangka senopati kang kudu perang adu arep karo sedulure dhewe. Kuwi nomor 2. Terus sing nomor 3, klimake cerita dumunung ing paragraf 7 nganti 22, yaiku prakara dadi ruwet saya ngombrawara bisa katitik saka paragraf kang njlentrehake nesune Adipati Karna lan Arjuna lan uga perintahe Prabu Kresna marang Arjuna supaya mugen ngadepi mungsuh. Sing kaping 3. Saiki sing kaping 4, resolusine crita dumunung ana ing paragraf 23 nganti 26. Prakara wis kudu diudari lan njupuk keputusan. Katitik saka keputusane Arjuna sing saguh didadekake senopati lan saguh maju perang mungsuh Adipati Karna. Kuwi nomor 4. Kesimpulan sing nomor 5, alure cerita sing nuduhake reorientasi yaiku pamawas ulang ngenani perkara dumunung ing paragraf kang jelasake yen to perange Adipati Karna lan Arjuna mligine utawa perang Baratayuda iku dudu perang pribadi utawa keturunan, nanging perange para satriya kang njejegake darmaning satriya. Lah iki dumunung ing paragraf 17 nek nang bukumu ya ta. Nah saiki sing nomor 6. Sing kaping 6 kesimpulane alur cerita sing nuduhake koda utawa amanat yaiku wujud dudutan. Dudutan iki kesimpulan sing bisa dijupuk saka paragraf sing jelasake nilai budi pekerti sing bisa dadi patuladan kaya upamane pangruktine kunarpane Adipati Karna. Pangrukti mau apa cah? Pangrukti kuwi diupakara mayite. Jadi kunarpane Adipati Karna dirukti marga sesambungan sedulur kuwi ora bakal pedhot krana urusan donya. Saking ya arep dikaya ngapa senajan wis mati mergo isih dulur tunggal ibu siji bapa, mula ya tetep dirukti, diurusi sampai sak rampunge. Jadi pas seduluran ora pedhot mergo urusan donya. Iki dumunung ing paragraf 28. Nah, materi iki wis rampung ya.
Mangkene iki mau materi struktur teks narasi wayang yen ana cecer cewete utawa kurang luwihe nyuwun agunging pangaksama wasana sugeng pepanggihan ing materi candhake nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.